Tresno kembang sari neng titiku, tresno kembang sari dinalan sarju. Wis. Aduh Kang, sore-sore ngene. Aku pengen golek sing anget-anget lho Kang, kaya gorengan gawe iki. Ngene dhewe wis. Lah dari anget sampai dadi katisen lho mengkeret iki lho, lho niki sampean jono iki. Kos lono iki kompak kok iki sore. Iya. Halo Bro, gimana ya? Iki ketok jan kaya wakil kasepuhan tenan ya. Apa kuwi? Wis kok wajahe ketok sepuh banget. Sepuh banget. Ora mahasiswa kraton. Oh no. Lho, kamu Solo berarti. Manggilnya dia kan Jeremy. Heliando, lah kan mau Jeremy. Iya. Mohon maaf kentong diam dulu. Ya udah apa-apa ya, kan. Biasa tadi Pak Samsuri sing wis ngawali telepon ya luar biasa. Alhamdulillah. Yuk masih kita tunggu kembali yang mau telepon seperti biasa di 02435697 kali. Ibu selamat untuk mahasiswa-mahasiswi baru Universitas Dianuswantoro sing bar wah inaugurasi. Kenapa? Ini Kak Kifirza. Mirza iki salah satu artis sing seneng campur sari. Waduh, lah kok iso? Iso. Lagune sing campur sari sing tentang Virza. Eh, piye kuwi? Contoh-contoh. Nyuwun sewu, Dik. Kula badhe nderek Virza. Kuwi judul lagu duduk sing nyanyi, Bang. Lah sapa? Anda belum pernah saya ini kasih sate ya. Nah, yang pasti luar biasa ya. For a better future. Nah, pengen jadi Kang, aku ngerti ra aku nek awan-awan dolan rene. Dikira aku jek mahasiswa. Wih, jian. Nunggak terus. Iya. Sugeng dalu assalamualaikum. Halo. Kita sapa dulu. Iya, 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 iya. Ya. Iki. Waalaikumsalam. Tresno tembang sari. Tresno tenan. Tresno tenan. Kalian sinten nenggak wonten pundi, Pak? Halo. Sugeng dalu Mas Mbak. Sugeng dalu. Kalian Bapak sinten lenggah wonten pundi? Nggih. Pak Agit. Pak Agit. Pak. Wonten Prodi. Ah, cangin Prodi di Bapak. Wih, aduh. Iya. Pak alias yang Pak Kuwojo. Pak sinten? Pak Eko. Pak Eko. Iya. Masuk Pak Eko. Masuk Pak Eko. Masuk Pak Eko mun mlebet. Nggih, masuk Pak Eko. Pak Eko. Taturi milih Sekar, Pak. Salam-salam monggo milih lagu nggih monggo. Lagune. Iki lagune ndi lagune? Ih. Nah. Pak Eko monggo. Nggih, lagune nyuwun kena godho. Kena gudu. Salamipun kagem sinten. Salamipun kagem griya kemawon. Wis. Engkang nembe mantek TV ku. Woi. Purwodadine pundi to Pak Eko? Purwodadi Malangan ngidul terus. Malangan ngidul. Berarti judule nek ning surat menyurat ngidul terus ana tulisan ngidul terus ngono ya Pak ya. Mengidul. Tapi kemarin juga Purwodadi kan ada atlet yang Pemawangan mengidul terus. Mm-mm. Oh iya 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 iya. Nggih. Nggih. Terus lajeng kagem sinten malih Pak Eko? Nggih, kagem engkang siar mawon. Ngoten lho. Ngoten mawon. Masuk Pak Eko ya. Oke, sekarang kalau gitu peso Pak Eko, peso, peso. Garpu Pak Eko. Iya, iya, nah ya. Masuk Pak Eko sampun mlebet. Nggih, Pak Eko. Sembah nuwun. Langsung kita kasih buat teman-teman ya, Pak Eko. Dadi ini. Sami-sami. Nggih. Sami-sami. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Langsung. Kena godo. Thank you.
Tembang Sari. Tresno tenang.